Yuk jelas nada. Yuk. Ayo yo. A. Jelas nada. Tan kantun keluarga besar saking Bapak Sarmin Budemar Kebumen bergoyang. Ngene iki liringing netra kang wening Menang pede. MC-ne menang pede. wis terkenal kok ya. Nanging terus eling yo pentorik wekasan peputonku umpamane sekar aja kongsi layu kanggo cedhun aduh nimas peputanku jelas nada. Jiwate yen anggeget lati anjijit alise sak solapa wane aduh nang pamikiranku
Jane elok tenan pengendang kok cerdase kaya ngono. Liringing netra kang wening. Terus ayo sing ngerti aku. Amung tansah tak lalekke nanging terus eling. Aduh, premane teko. Bebasan peputonku umpamane sekar ojo kongsi layu anggo cetun doku aduh nimas muslikaku sembah nuwun kadang-kadang campur sari jelas nada. Oh ngintip, ayo. Monggo, Mas Tom. Bersama jelas nada. Sehat ya Bu. Rembun digoyang bersama dengan jelas nada. Sajero ning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa masuk cayu. Jane wis iya aman. Aja sok ngono kuwi Dik. Bayu kancaku sekolah. Lho kok malah tuwek kowe? Nak kanca sekolah dhisik kok. Masa? Jangan sampe nunggaan kowe. Heeh. Mas Bayu nganggo HE ora Mas Bayu? Nganggo HE ora? Ngene iki lho DP ngene iki lho maksudnya HE iki. Nyonyae wis, saiki Mas Bayu. Nah, dikapak-kapake kok. Ayo, lebake Dik. Mbok tokne nang kene terus aku lho ya. Ojo lali pawelku oke manani mas bersama jelas nada.
dilebokne. Gak iso. Gak iso. Tidak bisa. Lah ngopo gak iso ki? Aku gak iso ngalor. Alhamdulillah, Iya. iki tenan yo. Iya. Amin iki tenan lho Aku yo. nek karo kowe ora iso ngalor aku. Oh, tenan. Tenan. Ora mau mbek aku, mbek sapa wae. Ah, bojoku yo ngalor. Tenan. Lah nek karo kowe gak iso ngalor aku. Wis. Nah, nglebokno dhewe ngono, nglebokno karo karo. Ojo lali Slow. pawalengku. Oke manganimu. Era minggir nabrak. Mas Bayu matur nuwun Mas Bayu. Iki Iki mau nduk lagu ora? Jelas nada. Jelas ada. Piye to? Ayo. Ayo Mbak Mel. Ya udah Mel. Paico paican yang ra kerja ora jajan. Cos, Ayo Mbak. cos Masno. Kumpul kae. Salaman neng jangan tulisan bunda awarana apa tondo kasih sayang ayo yo joget mbak ayo monggo biyen nate monggo keluarga Kebumen joget ayo undang joget rapopo lo ayo yo asa monggo kubukan panawati wewet siye ayo Mana? Aku salaman. aku kebak cerita saling nganti kagetri Aku air minum kita. Mas Bogel ayo keluarga Kebumen pripun iki lho Mas Parso. arisan Salami sih. Wis salim lho aku. Pindho. Aku isin aku enek bueke lho. Sok Kowe kok berarti kayak daging 5 kilo ngono. Iya aku mau ngrandi daging iki lho. Ben tambah lemu ya, Mas. kene lho dagingnya akeh lho Daging mos. Bos daging lagu. iki lho dagingku akeh lho Aku tak jaluk. Lagune napa? iki lho 5 kilo ya mbak Napa Mbak? Apa lagunya? Enggak usah, Mbak, sampean iki dadak Alah, buka dompet ngono iki lho. ya aku ya melu aku Dadak buka dompet lho, Mas. Apa lagunya? Dangdut? ala bunda Catatan Ya. sajroning ati. Terima kasih. Ora Saiki dereng lho, Mak. luntur, Saiki dereng lho, Mbak. Ayo, Mbak. ora hati. ayo mbak Aku kowe dadi karo Mas Warso. matur suwun salaman riyen no salaman no matur suwun nggih Pak jelas nada lagi keluarga Kebumen pundi lho niki ayo
Bangetan kok. Mesake lho, Bu. Ndang diparingi, Bu. Cetutan sakjroning ati daten lontor saya Lara sing nyanyi aku. Aku kowe dadi Ya. mergo leren ning gubuk asmara. Yuk. hae Bu ya Allah, jenengane ku Dik. Halah rasa gelem, Matur Bu. suwun nggih Bu nggih. Oh, alah Pak Sarno ki Dik ya. Yo, Pak Supri. ayo Bu Ayo yo. Ah, Monggo, Monggo, Mas Bapak. Supri. Citra Sini Bunda Mbak Ana foto dulu. bergoyang. Pak Supri. Sik. ayo Bu Dek semangat Dur kelingan jarak kelingan tak openi ning saiki ana endi katurutan sing digedhe Besarno biyen ninggal janji ning saiki apa monggo Ibu joget Lampe jengkol Samping gunung kudung payung jan aku nek Supri matur sembah nuwun matur sembah nuwun Bosarno dereng Emprit dua emprit dua emprit satu sampun tonggoku iki Bedogan beda kang ayo Pak tarik Segera bisa gunung desa dadi rejo ini nora Besarno bone padha lara Besarno matur sembah nuwun Mas Bokel Piye Cahayu? look at me aku sudah entok kamu sebelumnya Sing nyanyi aku ayo Dang nyanyi yo. ayo ndang Mas Supri sing nyanyi kula heeh Mas Di jaman berjuang Jur kelingan Anak wana Besarno Biyen tak openi gelem ora Ning saiki Niki sing abu-abu mawon Pak Anti Masuk deh Rara Jari seles manang keturutan sing kadang Monggo Pak Minoto ditunggu Mas Supri Pak Minoto Pak Sarno Minoto. Saiki ngapa lali Mas Sarno di
yen mendung tak silih capek gunung Paminoto mohon untuk bergabung sama Pak Sarno Pak Supri Dek Halo. nglegani Pak Sarno ngersake perahu layar aja sesek-sesek Dek Hengki bablaske perahu layar kelangenane Pak Sarno Oke, baik. panggilan Paminoto mohon untuk bergabung sama Pak Supri kali Pak Sarno Ayo monggo mriki. Pak Am ya Pak Am. Pak sapa? Pak Am Minoto. Lah yo. Pak Lah, Pak Am. Amirato. Pak Am, Pak Pamel, Am. Pamel. Nando. Segera bisa gunung desa Ayo Bunda, yang mana? Yang mana? Yang mana Bundaku? Ayo Bunda cantik, ayo. Ayo ndang. Ayo no. Ayo no. Perahu layar. Monggo. Juragane sing nganggo klambi Persija. Ayo monggo juragan bosku. Bunda sinten iki? Bunda sinten paring asma? Bunda Purwanti. Oh, ana Purwanto, ana Purwanti. Lengkap, Mbah. Pak Sarno nembang. Monggo Mas Sarno. Yo kanca ning dhisik gembira alerap banyune segoro Atia numpak perahu layar Bos dapur Minang monggo Bunda. Ayo dong. Sek pundi? Ayo, bosku. Bosku yang punya dapur Minang ya. Wes nengan. Piap yuk ya. Banyu. Ayo. Tinalah ora jemu-jemu karo mesem guyu. Ayo sayangku joget yuk. Ayo, Rasa lumrah lesu nyawer ae. adek jawil dek jabol wis sore juragane dapur Minang Tinggal apa katon ngene. monggo Paminoto Prayagane becik bali ini sesuk-esuk jelas saja juragane dapur Minang dapur Minang onde mande cik 23 nak kemanu nak mah pakai rolas 1000 Bu bungkus Bu rolas 1000 nganggo kikil nganggo paruh nganggo rendang ayo bundaku tak dijeli lho Amel masuk yo kanca ning dhisik gembira Bunda cantik yang punya dapur Minang ya banyune segoro Bunda segera Liak numpak Pak Sarno mon layar ing dina Minggu Bunda cantik ayo sayangku pariwisata sing nyiarke dapur Tapi Minang piye to iki kabeh sing nyanyi Mbah Boge. sing abu-abu Abu-abu ae, Bu. abu-abu Ora sik oren ora apa-apa. sik kancane oren. abang kok
Apa-apa monyet. Abu-abu kelawu. Jangan disebutin. Jebul wis sore. Kasihan Bu nanti gulung-gulung Bu. Witing kelop. Ayo Bu, paringi Bu MC-ne Bu sing elek dhewe. Awe awe. Rayogane becik liwae. Dene pisan Kas Mas Engki sesuk tumandak nyambut gawe. Pasar no matur suwun. Ya ampun ya. Dapur Minang. Dapur Minang. Oh, Citra Bunda. Citra Bunda. Citra Bunda. Mas Supri. Pasar Romi Cahaya Baru. Cahaya Baru. Paket 15. Wes padang kabeh yo. Cahaya Baru Citra. Cahaya Baru. Oke. Amel. Citra Bunda. Amel masuk. Cahaya Baru juga. Yuk koncone Yang mana? Oh ya Bunda aja yo, Bunda yo. Ayo. Cahaya Baru yo. Iki apa Pak? Iki apa? Padangnya apa? Busarno. Pakil. Witing kelompok. Ayo Bandang, wis diparingi lora semangat. Rayogane sudengki becik bali wae. Tenan sesuk tumandak nyambut gawe. Oke, baik. Sampun, Matur Bapak. sembah nuwun.